wanuh marang Gusti Allah iku nglakoni pepakone Gusti. Renungan patinan klasis Wonogiri dina Senen Pon rolas April rong ligur, selikur Pendeta Yahya Tirta Prawito Soko Gikaji Purwantoro Prosderek monggo bebarengan nampi wawasan kitab suci siji Yohanes Loro ayat telu tekan sewelas Soko Lembaga Alkitab Indonesia Boso Jowo tahun Sewu Sangang atau Sangang Puluh Papat. Siji Yohanes Loro ayat telu tekan sewelas. Titi aneh yang kita podo wanuh marang gustialah. Ya kuwi menawa kita podo nglakoni, pepakon sing didawu Sing sopo muni aku wanuh karo Allah Mongko orane tepi Dawi Kui wong goroh lan ora bener nanging sing sapa netepi dawuh pangandikane ateges tresnani Gusti Allah kanthi sampurna ya kuwi tandane yen kita padha tetunggilan karo Gusti sing sapa ngaku uripe nunggil karo Gusti uripe ya kudu kaya Sang Kristus para sedulur kang dak tresnani sing dak tulis iki dudu pepakon anyar iki pepakon lawas sing wis diparingake marang kowe wiwit-wiwitan mula ya kuwi pawarta sing wis kok krungu saka Gusti Allah ewas pepakon sing dak tulis iki uga pepakon anyar pepakon iki wis kababar ana ing Gusti Yesus Kristus lan ana ing kowe merga pepeteng lagi sirno, lan pepadang sing sejati wis sumunar sing sapa kandha manggon ana ing pepadhang nanging sengit marang sedulure kuwi manggon ana ing pepeteng tekan seprene sing sapa tresno marang sedulure lestari ana ing pepadhang temah uripe ora dadi sandungan tumrap wong liya Nanging sing sapa sengit karo sedulure wong mau manggon ana ing pepeteng lan lakune ana ing pepeteng Wong kuwi ora ngerti menyang ngendi parane awit pepeteng mau marakake mripate ora weruh dalan Mekaten bozan kitab suci ingkang rahayu engkang nampani sabtu pangandika lan ngestu agening gesangipun haleluya amin poro sedherek nalika kenalan karo wong liya Lumrai sing ditakokake iku asal usule sapa wong tuwane sedulur-sedulure omahe gawean utawa sekolahane Lan nalika wis kenal rada suwe sing dikenali tambah maneh. Sapa kanca-kancane hobi lan senengane apa maneh yen wis dadi kanca kenthel utawa mitra kang rumaket. Bisa ngerti sak kabai, siji lan sijine. Iku sing dijenengke wanuh sing tenanan. Para sedherek anggone Gusti nitahake manungsa iku miturut gambar lan pasemone Gusti Allah piyambak. Manungsa katitahake ora mung dadi titah lan umat, nanging uga katimbalan dadi putrane Allah. Malah uga dadi mitrane Gusti Allah. Lan dina iki kita kaelingake supaya mujudake urip kang wanuh marang Gusti Allah. Ora mung kenal, nanging dadi mitrane Gusti Allah. Tegese urip netepi dawuh timbalane Gusti kang wus kita tampani. Lan iku kang kasebut wanuh marang Gusti Allah. Para sederek titikane menawa kita padha wanuh marang, iku kita podo iku tondo. Kita marang Gusti iku menawa kita padha nglakoni pepakon sing kadhawuhake dening Gusti Lan Lanne pepakone Gusti iku tandha menawa kita marang Gusti. Iku ora mung ngerti Nanging ngamini si guststilah kang wis nimbali, kangng wis nimbali lan nyebut jeneng kita siji lan sijine. Malah uga kang wis ngangkat kita dadi para putra ing Allah. Wanuh marang guststilah iku ateges nunggil karo guststiala. Urife kaya sang Kristus. Manggone ana pepadang, dudu ana pepeteng. Lan wanuh iku, marang Gusti Allah iku tresna marang sedulure. Ora dadi sandungan nindakake sing gawe sengit marang wong liya. Lan ora nindakake apa kang katindakake ing pepeteng. Para sedherek kagunganipun Gusti ingkang dipun tresnani wanci iki akeh kang padha seneng padudon ngaku-ngaku menawawanuh marang Gusti nanging ya mung omongane ilat ora ing tumindak lan dina iki kita kaelingake maneh wanuh marang Gusti iku nglakoni pepakoni Gusti. Woi ora liya kejaba katresnan lan pebadang. Amin. Sumangga kita ndedonga. Duh Gusti, mugi kawula tansah kasantosake. Mbabarake tata urip kang wanuh marang Gusti. Ura ing tetembungan lan pengaku nanging ing tumindak ing tata urip padinan ing pepadang lan katresnan wontening Gusti Yesus Kaulon Tetunga amin